Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, konco-konco jamaah pengajian kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah kita kepanggih malih wonten ing acara pengajian hikam. Andar muga dadosa ilmu ingkang manfaat so barokah. Pada pengajian yang telah lalu kula kali panjenengan sampun dipun paringi sedikit uraian tentang masalah orang-orang yang makrifat dateng Gusti Allah niku wonten ahlul bidayah, wonten ahlul isyraq. Sakniki kari siji sing dereng dipun aturaken nggih menika ahlun nihayat. Lek ahlul bidayah niku selalu susah dikai kobet nang Gusti Allah. Lek ahlul isyraq niku selalu dikai bunga nang Gusti Allah. Lah sakniki le ahlun nihayat ya napa? Ahlun nihayat monggo kita terusaken dawuhe Ki Musonnet. Bismillahirrahmanirrahim. Wal i'tidal utawi tingkah sedengan, tingkah mejono iku li ahlin nihayati kangge wong kang ahli ngelakoni barang kang katok, kangge ahline, kangge wong kang ahli tutuk nang pok-pokane perkara. Wong kang ahli nihayah ngoten mawon pun gampangane kok cara kelas niku ahli nihayah niki aliyah. Ana ibtida ahlul bidayah, ana sanawiyah ahlul isyraq, ana aliyah ahlun nihayat. Ahlun nihayat niki nang Gusti Allah dipun paringi tingkah iktidal. Napa tingkah iktidal niku? Tingkah iktidal niku tidak pernah mengalami susah, ya juga tidak pernah mengalami gembira. Ya napa karepe? Nggih mboten wis. Nerima napa mawon dianggep padha. Lek sing wingi lak mboten. Lek wong niku ahlil bidayah iku akehan susahe. Katene ngetokno donya akeh kangge kebagusan, mikir kuwatir anake ndak mangan. Katene ngekeki wong be ya kuwatir kantekan donya. Lek ahlul isyraq malah mboten. Ahlul isyraq malah gembira. Apapun yang diberikan oleh Allah kepada dirinya, dia selalu menanggapi dengan rasa gembira. Niku ahlul isyraq. Sing tujuane le ahlul isyraq supaya tambah suwe kekuatannya makin bertambah, keimanannya makin kuat datang Gusti Allah. Saniki le ahlun nihayat mboten. Sederhana meneng niku mejono. Oleh nikmat yo ndak ketok bunga, oleh azab yo ndak ketok getun utawa susah. Niku ahlun nihayat. Mejono sampunan. Napa perlune Gusti Allah ngekei tingkah mejono utawa iktidal dateng ahlun nihayat niku? Kai tastaqima ahwaluhum, supaya dadi drapun dadi jejeg apa ahwaluhum pira-pira tingkahe ahlun nihayah. Wa tasfuwa lan drapun bersih a'maluhum apa pira-pira tingkahe ahlun nihayah. Wa yadumulan drapun langgeng sopo ahlun nihayat baina yadai maulahum ing dalam ngarsane gustine, ing dalam ngarsane pangerane. Ahlun nihayat bila ilatin kelawan tanpa ono ilat. Jadi lek tiyang niku pun dadi ahlun nihayah nang Gusti Allah wis dikai tingkah iktidal. Ngelakoni ibadah abot yo ndak sambatan, ngelakoni ibadah sing rodok gampang ya ndak ngerasa seneng krono enteng, ngekek nerimo kenikmatan saking Gusti Allah ya nggak terlalu bunga, nerimo balak saking Gusti Allah ya nggak terlalu susah. Niku tingkatane wong sing paling dhuwur. Sakniki ana wong takon, lha lek wonten tiyang nerimo kenikmatan saking Gusti Allah mboten terlalu bunga niku mosok bersyukur jenenge. Lho wis duduk tingkatane ngoten punan niki Bu. Nerimo nikmat saking Gusti Allah wis diterima. Wedi sak pira kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dhek mboten bunga. Apa kok mboten bunga? Nggih, karena ini sudah dianggap amanat saking ngarsane Gusti Allah yang nanti pasti tidak akan terlupakan, mesti bakal ditakokno nang Gusti Allah. Mesti ditakokno niki nang Gusti Allah. Sing koyo ngeten niki.
Dadi Mas yo nerimo nikmat saking Gusti Allah. Nerimo montor anyar, nerimo jabatan anyar, nerimo omah mewah, oleh proyek gede, oleh bolone, oleh bati bok, montore anyar-anyar, ndak ngreken masih tonggone melarat, ndak ngreken masih tonggone miskin ngiler, ndelok awake enak. Lek tiang niku ahlune hayat mboten bunga dikai kenikmatan kaya ngoten niku. Ya wis dicekel krono iki amanat saking Gusti Allah, hati-hati gunakan dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai kelawan keberadaan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita justru menjadi peluang saking Gusti Allah untuk nyiksa awak kula kali sampean binjang wonten di alam akhirat. Lu niku lek tiang sampun tutuk dateng ahlun nihayat. Lek nerimo cupo mboten susah, yo ndak bunga, yo ndak kaget. Apa kok ngoten? Karena ini dianggap sudah bagian daripada skenario, dianggap sebagian saking pengaturane Gusti Allah nang awak kula sampean. Coba kudu tir, ya ndak ketun, ya ndak kaget, ndak sampai loro-loro mlebu metu nang rumah sakit krono kaget awake ndak keturutan, mboten. Yo ndak sampai ngamuk-ngamuk nang tanggane, ngamuk-ngamuk nang dulure, ngamuk-ngamuk nang bojone mergo apa sing dikarepno ndak hasil. Mboten. Napa? Karena dia sudah tahu iki ngono wis diatur nang Gusti Allah, lapo kate susah. Dadi tingkah ini ku selalu jejeg. Susah ibadah yo tetep anteng. Bunga nggih ibadah tetep anteng. Duwike akeh sedekah yo pancet, duwike sethithik nggih sedekah pancet. Masih wis ngekeki sedekah nang wong ya ndak ngrasa awake nglakoni apik. Nglakoni maksiat nang Gusti Allah gede, awake ya ndak sampai ngrasa putus asa. Kaitas tahlima ahwaluhum wa tasfuha a'maluhum. Tingkah lakune niku jejeg, amal-amalnya menjadi bersih. Wa yadumu baina yaday maulahum bila ilatin, dia akan tetap berada di sisinya Allah. Hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa ada alasan. Sembayang, apa kok sembayang? Ya wis peroleh perintah saking Gusti Allah. Apa kok ndak nglakoni zina? Ya polai dilarang nang Gusti Allah. Apa kok sedekah? Ya polai diperintah nang Gusti Allah. Ndak kathik bedak-bedakno, lek tepak perlu sedekah akeh, lek ndak tepak perlu medhit, mboten. Ndak kathik milih-milih saya harus bersedekah krana wulan Ramadan, sedekah tak beki, lek ndak wulan Ramadan sedekah titik. Boleh lek Ramadan ganjarane gede, lek ndak Ramadan ganjarane titik. Lah niki jenenge ndak tastaqimah walu. Tingkah lakunya tidak istiqomah. Nanti lek ngrasa awake niku nglakoni ibadah bunga, lek ngrasa awake nglakoni dosa susah. Lek ngrasa oleh nikmat muni alhamdulillah, lek ngrasa oleh barang sing nyusahno muni innalillah. Niku jenenge ndak istiqomah tingkahe. Dianggap balak saking ngarsane Gusti Allah. Lek masalah balak seperti pengajian yang telah lalu kita ada tahu. Kula kali panjenengan pun semerap, ono balak niku sing apik, ono balak niku sing elek. Lek balak sing elek, balak sing nyebabno putus asa sampai dadi wong elek terus. Nek balak sing apik, balak sing dadi pemicu untuk melakukan kebaikan. Dari orang yang jelek akhirnya menjadi baik. Niku balak sing apik. Dosa utawa maksiat yo sing apik pisan. Wa yukhadhu lan den alap min dzalika saking mengkono-mengkono bayanu salasah, bayanu ahlil bidayah wa ahlil isyraq wa ahlin nihayah. Apa annal qabdo sak temene tingkah atau makom kobet, makom susah, makom rupak, wal bastolan makom jembar, wasfani iku sifat luru, naqisoni kang kurang karune, bin nisbati kelawan den bangsa akan ilama maring sifat fauqahuma kang tetep ing dalem dukure wasfani. Dadi lek sifat kobet sing wau diterangno ngadani ahlul bidayat, sifat bastu sing diterangno terus sing ngadani ahlul isyraq, ini adalah merupakan sifat, dua sifat yang masih kurang baik dibandingkan karo sifat iktidal yang miliknya ahlun nihayat. Lewis ahlun nihayat niku tawa wisan biasa ngoten. Ya wis koyo manunggal karo ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ndak ana susah mergo balak, seneng margo nikmat,
susah mergo maksiat, susah seneng mergo wis awake akeh oleh nglakoni ibadah, mboten wonten ngoten. Wis kabeh dilakoni semata-mata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dia dijadikan semata-mata hanya untuk beribadah. Dateng ngarsane Gusti Allah ndak kurang apa-apa. Ya ndak ngerasa bunga, nggih mboten ngerasa susah. Ini sifat yang paling tinggi. Lu ngeten-ngeten iki lek dipeksono kula mbek sampean yo edan. Sinting. Tingkatan seperti ini perlu dilatih. Tapi lek durung tutuk nang kelas ojo ditutuk-tutukno. Lek sik wayahe kelas 3 SD ojo melok kelas 3 SMA, ya pelongak-pelongok ono ndukur ndak ngerti apa-apa. Li anna uma krono sak temene al qabdu wal bastu iku yaktadiyani. Natrapi apa karone bako al abdi ing tetepe kaula. Wa wujudahu lan ing anane abet. Lakinnahuma tapine karone al qabdu wal bastu iku yutawassalu den gawe tumeka apa bihima al qabdu wal bastu ila tamakuni maring ngalap kongang, maring sijine kesempatan, maring ngalap panggonan. Jadi kedua-duanya itu dianggap sifat yang kurang karena kedua-duanya niki menimbulkan tetapnya seorang hamba dan dia merasa masih wujud. Cuma masih dianggap baik karena ini masih dibutuhkan untuk menjadi batu loncatan untuk sampai kepada tamakun. Tamakun niku tingkah tenang garis miring iktidal. Lah tiyang niku lek pun ngelakoni siji ahlul bidayah, loro ahlun nihayah niku sik api, sik lumayan, syukur sik gelem ngelakoni. Kenek coba kok susah tapi tetap sabar niku jenenge ahlul bidayah. Lek pun ahlul isyrok kenek coba mboten susah malah seneng, ahlul isyrok. Lek ahlun nihayah mboten susah ya mboten, seneng nggih mboten, biasa mawon. Famin lutfillahi ta'ala mongko iku setengah saking sifat welasi Allah ta'ala bi abdihi kelawan kaulane Allah talwinu utawi oleh merno-mernone Gusti Allah ing abet fihima ing dalam al-qabdu wal bastu tuma ikhrajuhu mongko nuli ngetoaken ing abet anhuma ing al-qabdu wal bastu bi fanaihi kelawan fanai abet an nafsihi saking awake abet wa baqaihi lan tetepi abet bi rabbi kelawan pangerane abet. Dadi Gusti Allah ngekei macem-macem tingkah sing kobet dikekno nang ahlul bidayah, sing bastu dikekno nang ahlul isyraq, mari ngono ditokno saking al-qabdu wal bastu ditutukno nang al-iktidal sing diparingno dateng ahlun nihayat. Ini adalah merupakan kewelasane Gusti Allah. Tiang niku lek pun tutuk nang kelas ahlun nihayah yang merasakan iktidal, mboten katik susah, mboten katik bunga, artinya tidak terpengaruh dengan keadaan yang dia lihat, tidak terpengaruh dengan keadaan yang sedang dia alami. Ngoten niku berarti metu saking al-qabdu wal bastu, berarti dhek niku fana. Lek wis fana nganggep awake niki gak ano apa-apane. Lek wis awake gak ano apa-apane berarti dia harus keluar dari ruangan itu, masuk di luar angkasa bareng netep karo ngarsane Gusti Allah. Ndak ana sing jenenge sapa kula, aku mari ibadah iki, aku mari ngekei sedekah iki, mboten wonten ngoten niku. Aku mari ngekei niki, saya telah membahagiakan ini, mboten wonten ngoten niku. Semuanya sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sudah terwakili oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sudah atas namanya Allah Subhanahu wa taala. Atas nama dirinya niku mboten wonten. Niku jenenge fana. Mari sedekah ndak ngrasa lek awake ngekeki, krana niku wis dianggap saking Gusti Allah. Nerima coba balak wis dianggap duduk balak, krana niku saking Gusti Allah. Susah ya mboten, oleh donya gede bunga ya mboten. Terus terang nun sewu, kanca-kanca kula ngaji ngeten niki, kula dhewe durung tutuk nang ngeten niki. Sik kadang-kadang susah ngrasakno barang sing rupa balak, sik seneng
ketika kita menerima nikmat niku awak-awakan sik ngoten. Tapi yo jenenge menungso mandar muga mawon kula kali panjenengan iso tutuk nang kelas sing kaya ngeten iki. Mboten bungah krana oleh nikmat, mboten susah krana balak. Mandar muga ditutukno nang tingkatane wong sing kaya ngeten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dadi fahuma mongko utawi karo-karone al-qabdu wal bastu iku min ahwalil mubtadiina, setengah saking pira-pira tingkahe wong kang tingkat kawitan, minal arifina saking pira-pira wong kang makrifat ing Gusti Allah. Ya talawanuna halika warna-warna sapa al mubtadiin minal arifin fihi ma ing dalam al-qabdu wal bastu. Kama ya talawanu kaya oleh warna-warna nerima warna-warna sapa al mubtadiuna pira-pira wong kang ngawiti minal muridina saking pira-pira wong kang ngarepaken ing wusul maring Gusti Allah firrojai ing dalam tingkah ngarep-ngarep rahmati Allah wal khaufi lan tingkah wedi saking adzabe Gusti Allah. Dadi persis keadaane al-arifin yang ahlul bidayah kalau ahlul isyraq. Lek ahlul bidayah niku nerimo sing jenenge al-qabd, lek sing ahlul isyraq nerimo al-bastu niki padha karo tingkahe al-muridin, al-mubtadiun minal muridin. Wong sing tingkat ibtidak saking muridin. Saking lek al-muridin niku istilahnya itu ada roja, wonten malih khauf. Lek kok cara sing ahlul bidayah mang dikai khauf, wedi tok. Lek sing ahlul isyraq ar-roja ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah mawon. Jadi macam-macam wonten ada di dalam istilahnya muridin niki wonten sing ahlul roja padha karo ahlul isyraq, wonten sing di ahlul muridin niku jenenge ahlul khauf padha karo ahlul bidayah sing gada tingkah al-qabdu. Ngeten niki nikmat saking ngarsane Gusti Allah untuk peningkatan. Tingkatan pertama ahlul khauf. Mari ngono tingkatan kedua ahlul roja. Wonten malih tingkatan pertama sing teko al-arifin ahlul qabdi utawa ahlul bidayah. Munggah teko ahlul bidayah tutuk nang ahlul isyraq utawa ahlul basti. Tingkatannya kiambek. Lek pun tingkatannya kiambek otomatis ya padha lah jenenge. Cuma tingkatane lain kok cara tiyang sekolah niku ana SMP, ana MTS ngoten. Wa yaftarikoni lan dadi beda apa karone al-qabdu wal bastu lan roja lan khauf. Dadi beda bi anna roja'a kelawan sak temene ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah wal khaufa lan wedi saking adzabe Gusti Allah iku mashubani den barengi apa karone ar-roja wal khauf bitawakui amrin kelawan ngarep-ngarep tumibane perkara yahsulu kang bakal hasil apa amrin fil mustaqbali ing dalam zaman mustaqbal. Fama mongko utawi barang mahu kang iku tetep sartane ma apa tawaku amrin ngarep-ngarep tumibane perkara mahzurin kang den wedeni fa khaufun mongko iku aran khauf niku sanes makhufun fa khaufun mongko iku aran khauf au mahbubin utawa ngarep-ngarep ing perkara kang den senengi farajaun mongko iku aran roja. Dadi padha karo sing wau. Cuma lek rojak kali khauf iku biasae tiang ibadah niku ngeten perasaane. Aku tak sembayang. Bayang apa? Zuhur. Allahu Akbar sing khusuk sembayangi. Apa kok khusuk? Aku kepingin oleh rahmati Gusti Allah, yaiku kepingin mlebu nang swargane Gusti Allah. Niku jenenge rojak. Ada sesuatu yang diharapkan untuk terjadi. Onten sing mengharapkan sesuatu yang takut terjadi. Yang terjadinya itu dikhawatirkan, terjadinya itu ditakuti, niku jenenge khauf. Kate sembayang, ndak katene riak, ndak katene sombong, ndak katene kondo nang sapa-sapa. Apa polahe aku lek riak sembayangku ndak diterima. Lek sembayang ndak diterima, salah sembayang ndak diterima si oleh dosa. Lek wis oleh dosa panggonane ono neraka. Aku wedi kena neraka. Wedi nang neraka niku jenenge khauf. Ajrih datang neraka niku jenenge khauf.
Wa ma utai barang la tawakku akang ora ana pengarep-ngarep iku maujud mahu sartane ma faqobdun mongko aran kobet fil awal. Wa bastun lan aran jembar fisani ing dalem kang nomor loro. Nek susah tok niku jenenge mboten kathik ana arep-arep. Barang sing nguatiri ngoten niku jenenge kobet. Nek seneng tapi ana sing diarep-arep niku jenenge bastu. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati. Sakniki menungso niku jenenge wong urip. Niki mboten nate coplok teko jenenge susah. Mboten nate coplok teko jenenge seneng. Sedaya pun panjenengan rasani, panjenengan rasakaken teng urip sampean. Sakniki susah meneh bunga. Sakniki bunga meneh susah. Apa yang menjadikan kita bunga niku? Wasababuhuma utawi sebabe al-qabdu wal bastu. Iku alwaridatu piro-piro barang kang tumeka alati kang taridu tumeka apa waridat ala batinil arif ing atase batine wong kang makrifat. Dadi sing nyebabno wong niku susah, nyebabno wong niku bunga, itu adalah sesuatu yang datang dalam hatinya. Teko nang jero ati niku rupa napa tekone? Lan kekuatannya niku wa kuwatuhuma utawi kekuatane al-qabdu wal bastu. Wa du'fuhuma lan apesi al-qabdu wal bastu iku bihasabi kuwatil waridi kelawan milang-milang kekuatane barang kang tumeka. Kelawan milang-milang kekuatane barang kang tumeka. Wa du'fihi lan apesi al-warid. Dadi lek barang sing teko nang jerone ati sing nekakno sinten Gusti Allah. Lek tekane niku gede, ya kekuatannya besar. Lek tekone cilik, maka juga kekuatannya juga lemah. Dadi lek ngoten fa idza tajalla, mongko ari kalane ngaton lil qalbi maring ati apa waridul jalal. Barang kang tumeka kang duduaken sifat keagungane Allah. Waridul jalali apa nur kang tumeka kang duduaken sifat agungi Allah hasola mongko hasil fihi ing dalam kolbu al-qabdu apa kobet. Tilek tekone nang ati niku merupakan sesuatu yang menjadikan tanda keagungannya Allah. Maka hatinya ini akan sempit, hatinya akan rupak. Tapi wa idza tajallalan ari kalane katon fihi ing dalam kolab apa waridul jamal perkara kang tumeka nur kang tumeka kang duduaken ing keindahan sifati Allah hasola mongko hasil fi dalam kolbu albastu apa jembar. Tilek barang sing teko nang ati niki merupakan sesuatu yang menjadi tanda keagungannya Allah. Kok contone ndak ana angin, ndak ana apa-apa morono lindu klapa-klapa kelak wajur akeh omah ajur, kata bangunan roboh, banyak fasilitas-fasilitas jalan umum yang rusak. Ini datang ke dalam hati yang menunjukkan bahwa Allah itu sangat agung sekali. Maka kita akan merasa sempit. Duh, iki sik ndek dunya iki Gusti Allah ngetokno koyo ngene. Dani yang besok wonten di akhirat sak piro azabe Gusti Allah. Susah hati ya Allah. Ana wong budal teko omahe sehat, mulai durung tutu nang omahe tabrak motor sampai ndase penyit. Subhanallah. Gusti Allah iku lek ngekeki kaya ngono. Wong mang iku budali sehat, saiki mulai tabrak motor ndase penyit kaya ilir. Kuwasa temen Gusti Allah. Maka sesuatu yang datang di dalam hati kaya ngeten iki nyebabno kobet. Nang ati niku sumpek ngoten. Nang ati niku susah. Tapi lek sing teko niku barang sing ngapik-ngapikno. Duwe dulur, kakang nih biyen ndak duwe. Nyambut gawe nang luar negeri, mulai nih iso gawe omah, iso tuku sawah, iso tuku motor, penggaweane kok cepak oleh bondo teko luar negeri. Alhamdulillah, pangeran niku cek welas si dulurku iku biyen ndak duwe. Dulurku iku biyen melas saiki dadi wong sugih, Masya Allah. Jembar atine karena dia melihat dan kedatangan al-waridul jamal, menerima kedatangan sesuatu yang menjadi tanda-tanda keindahannya Allah Subhanahu wa taala. Dadi yo ndak susah. Panjene sing ketok barang sing nyenengno. Lho ati sing koyo ngeten iki sik lumayan. Sik lumayan. Ketimbang sing sama sekali tidak peduli niku sik lumayan.
Dadi fal qabdu mongko utahe qobet iku biwaridin kelawan anane perkara kang tumeka hasilin kang hasil fil wakti ing dalem iki waktu. Wa kadzalika lan iku koyo mengkono-mengkono waridin albastu utawe tingkah jembar. Li annal arifa krana sak temene wong kang makrifat kelawan Allah iku layah tamu. Ora nemen-nemeni sapa arif li nafsi kang awak dhewe arif. Hatta yura iya henggo ngreksa sapa al arif mustakbilatil umuri ing pira-pira perkara kang bakal teka ngoten mawon. Mustakbilatil umuri ing pira-pira perkara kang bakal teka. Jadi al-qabdu wal bastu niku memang silih berganti. Apa sing teko sakniki? Kalau memang yang datang itu merupakan waridul jalal, sesuatu yang datang ini menunjukkan keagungannya Allah, maka nang ati niki kadang-kadang ono qabdu. Dalam satu sudut pengertiannya bisa seperti itu. Lek barang sing teko niki merupakan waridul jamal, nang ati niki iso jembar. Dan ini silih berganti. Sedangkan orang-orang yang makrifat kepada Allah niki sama sekali tidak pernah memperhatikan dirinya sendiri, sehingga menjaga sesuatu apa yang akan terjadi niku mboten. Lek wis tingkatane tutuk nang golongane ahlun nihayat mboten delok niku, tapi lek sik tutuk nang ahlul bidayat sing didelok qabdune. Lek tutuk pun teng ahlul isyraq sing didelok bastune, bastu mawon. Jadi cara sudut pandangnya, dek niku ndelok barang sing teko niki apa dianggap balak susah. Lek barang sing ditekon niku, sing tekon niku dianggap waridul jamal utawa kenikmatan, ya seneng. Mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan nang Gusti Allah didadekno wong sing sae, didadekno wong sing kradu sing cocok nang Gusti Allah, sehingga kita menjadi orang yang betul-betul baik monggone Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, sakmenten ingkang saged dalam aturake salalu putih kula nyuwun agung pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.